nang melintang ning apa jenenge iki? Hutan belantara. Iya. Iya, ngaturke panuwun. Jumeneng kabeh wis. Heeh, wah. Seneng. Waduh. Saiki mundak nganggo bros barang gitu. Mergo melu aku tak ragati. Wow. Wis tak tukokke ora ming bros. Karo lurup sak ngorine barang tak tukokke. Kuwi kanggo persediaane baguse ngarsa. Urung-urung kok nyandak pati. Lho, pati ki hake Gusti. Sing marahi mau Pak Lurah. Hah? Aku ki lurahe sapa? Lurahe kene rencanane taun ngarep dalange tetep Mas, nek tesih urip. Ngono kuwi. Oh. Lah dadi aku nular omong karo kowe. Oh, ngono kuwi dadi. Nek isih urip aku ya takon Maseno. Ketoke sikik ngarsa ngono ta. Ning kowe rasah layat. Ora. Wong kowe ning ngarepku. Heh. Ah ning ngarepku ning ndi tetep isih ana. Masih ada. Sih ana. Iya dong. Waduh. Ya meng karek siye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wah, elah. Saploke lara meh mudar saiki tapek rek. Aja. Iya. Lah ra ngerti iki fakta. Fakta piye? Fakta, Mas. Setahun ra iso ngopo-ngopo. Sapa? Si ana kuwi. Ah disantet iki kok. Lah Arek ya iki terus ora. kondang. Oh. Ha ya ta? Ning arep kondange dadak nyantet kowe. Nyantet tegelan iki. ning tak tulungi wong nyatane ning rumah sakit ya tak ragati. Wow. Bareng iso ngadeg, terus tak goleki gawean ning nggon toko cet ya lho. Sing gantine balon ngene-ngene kae lho. Ah, isane mung ngono kuwi. Wer ngono. Biasane nek wong elek iki mah ngelek-elek. Gandeng kisih sak tumpuk pamundutan mula ya kudu rata. Ya. Boko siji watone engko lancar kabeh ya mak iya. Saiki ana sing nyuwun ngersake sesideman mau, Mbak Elisa mau. Ya. Ayo Sa. Sa. Sesideman. Ya. Ayo ngadeg Pondodo. Ayo. Cetha ngadeg kok ya ora. Cetha ngadeg kok ya ora. Ya Sa. Ije Mas Yono. Ya anake sapa? Ya anake bapak mbokku kok ya. Oh ya syukur. Ya masa ya anak wedhus. Cilik ning antis. Anti siapa? Seru. Seru ya wis kudu seru ben kabeh saged midhanget agen. Kanthi sekeco. Apa? Supados sedaya mawon saged. Supados sedaya cetha. Sedaya mawon saged midhanget agen. Kanthi sekeco. Anjir. Ayo keto ya salah. Kowe nek mungsuh Elisa wis kowe upama dijak dadi pasangan biyen tau di nganu lho, wis diancam karo Elisa lho. Piye Mas? Pak, gimana kalau saya pasangan sama Pak Siono? Aduh, ojo ndak dawa umure aku. Ndak cepet umure ya, omonganmu tatot-tatot kae kok saya emosi malah. Nggih mboten. Ha iya. Mboten emosi to, Mbak? Wis waton dawa ngono mbok umur mbok apa sarep. Dawa awake dawa. Nggih. Semakin cantik. Matur sembah nuwun. Anu kok rong payu-payu. Nggih niku nggih. Kula nggih mboten Sabar. ngertos. Sabar. Kedah sabar. Jodoh ki sapa sing ngerti ora ono ngerti Gejawa Gusti. Bener nggih leres sange. Sapa ngerti kowe dijodohke aku? Weh. Oh. Lho, sapa ngerti? Lah, ya rasa sewot, Mas. Aku bedhek gemang kok. Kok kowe ra mungkin? Mungkin. Mungkin ra gelem. Mungkin ra gelem lah. Ya, monggo diaturake. Derek Mang Ayu Bagyo nggih niki nggih tasakuran ngene sinten Mas Yanda, Mas Yanda kalih Ibu Rika nggih. Mas Yanda karo Mbak Rika. Ora ngrembug kok ngono. Awake dhewe ngrembug nglipur para warga ora ngomongke kaya ngono. Sing perlu dilipur ki kowe wong nasibmu ketimplak-timplak. Ngono. Iya. Piye kene iki kondang ken biyen ki kesejahteraane apik. Sapa to lurah? Aku kaget kok. Jebul Yuli lurah iki. Aku yo Ambian ki kancaku kok. Aku rak tekon Jul. Ndes, Ndes aku ya ngono. Wes Engko sik karo lurahe kok ndas. kowe ora ngerti sejarahe. Ngopo to? Kancaku kok kuwi Yuli iki.
Anu Pak Lurah ki mau. Pak nggih, Pak Lurah iki sapa Endes aku ngono. Aku kowe kuwi. Aku ora percaya. Aku tekan nggih niku kok iso dadi lurah kok. Edan. Lah kowe ora ngerti sejarahe kok. Kok piye? Angger ana sing arep jago ro dheke diajar. Dadi yo jago dhewe dheke lagi dadi. Ning yo ora. Ayo aku yo gumun wong kaya ngono kok dadi yo. Ah, lak iya ta. Nah aku malah ora apa-apa. Piye to? Nah aku ora apa-apa, wong kaya Pak Lurah. Sapa mau Pak Lurah Yuli. Yuli. Kaya ngono ku ora apa-apa. Sing penting panjenengane seneng karo budaya. Nah. Ambangane lurah apik-apik ora tau nanggap wayang. Wah, apa? Itu ngapa? Apa? Apa meneh ora nanggap sehono? Loh, tak dukke. kelurahan liyane iki ya do nanggap wayang ning dalange dudu kowe. Oh, Ora ngono. Ya wis apik kuwi ya. Wah, kowe iki cilaka malah. Tegese Malah apik ya apik iki piye? pemerataan. Oh iya, apik Pak. Bar dalang nom-nom, ada terus ajaran. Iya. Terus enom sing rada apik. Ngono kuwi. Oh iya. Kowe ra katut kok. Aku le nawake ya sapik kok. Iya. Dalang niku Alungki Sena. Lah iya. Penontone kathah. Kathah. Dalange apik mboten? Mboten. Ning larang. Ngono sing penting. Nek moncer ngono lho. Iya. Ngono to. Timbangku dalang apik ning murah. Kok ming nanggap wayang sakmono. Mbok Sena. Elek ning larang. Nah aku ya setuju. Mergo aku ya kerep dijak. Tulung aku dijake sisan ngono. Lah ngono. Oh engko ora ndremi sik kok iki. Aku wani muni ngono tenan. Wis tak gawa lho Dite. Ora apa-apa. Wis ikhlas. Ikhlas aku wis ngontak le boncengke kowe. Montore ngetano engko. Wis jelas 3 sasi urung tekan nggonku aku. Oh, malah ngancam sesuk ora tak jak kowe. Ora usah dijak padha-padha ora pepayon kok ngejak. Oh iya deng lali aku. Angel kok. Lah wong dhewe sing ditare. Lah iya Angkat dhewe-dhewe wae ya sih. Ora ngono. Golek bintang tamu ki janjane wis bola-bali. Bola-bali. Kabeh do kebak. Kebak. Sing selo ki ming seono ro aku. Iya. Ah soalnya aku ki nganggo istirahat kok. Oh. Ayo ora payu kuwi kok. Aku dagel kok ben bengi. Heeh. Kuwi ora apik lho, Mas. Ah iya. Tumrap sing ora diundang. Kowe kok lera diundang karo ngudingi aku. Gerak refleks. Waduh ngerti gerak refleks barang. Apa? Elisa ki ure. Iya. Kok njuk langsung ndumuk Elisa. Ayo milih to. Elisa ki sik endi? Sik endi? Oh. Apa lah wong kerep dijak kok. Ana ora kerep dijak ya ora hafal. Nek kowe ora kerep dijak ning nembung. Nembung alus iki ngono kuwi. Sing penting nggon halus, Mas. Nek bab nembung ki harus. Apik kaya ngopo ora dingerteni wong ya ora ditanggap, Mas. Kaya kowe kuwi lho. Ora. Kowe iki mrene sik ngene lho. Kowe iki ngrene iki sik ngejak aku dadi malah ngelek-elek aku. Jenengan. Soalnya nek rupa elek kok